Waosan cerkak kanthi irah-irahan rahasiane, anggitaning Lailatul Maulidiyah. Orientasi, wengi kuwi udan deres. Suarane kaya gamelan saka langit sing hawa-hawa adem, mlebu nganti njero omah. Naya lungguh ing teras nganggo jaket tipis. Mripate nyawang udan sing ngedap-edapi kaya benang putih saka langit. Rasa sepi lan kangen ngrembes alon-alon ing atine. Saka pawon ibune metu nggawa nampan isi teh anget lan opak. Wangi teh semerbak, pas banget karo udan sing isih gemur. Nduk, iki teh anget, ngombe dhisik ben awakmu ora kadem. Ujare ibune alus. Naya nyeruput sak teguk, banjur mesem. Rasane nglegeni tenan. Matur nuwun, Bu. Komplikasi. Sakwise meneng sawetara wektu, Naya lirih matur. Bu, aku kangen karo kancaku. Wis suwe banget ora padha kumpul. Biyen saben minggu mesti dolan bareng. Saiki malah padha sibuk dhewe-dhewe. Ibune lungguh jejere, banjur ngelus pundake. Nduk, kekancan kuwi ora gampang ilang. Yen pancen kowe kangen, coba undang maneh. Sapa ngerti padha gelem kumpul. Naya nyekel HP-ne rodok ndredeg. Bu, aku wis tau ngejak, nanging asring ora kelakon. Aku nganti mikir, aja-aja aku ora penting maneh kanggo kanca-kanca. Ibune mesem tipis banjur mangsuli. Nduk, kadang wong mung butuh siji sing wani miwiti. Coba wae meneh saka atimu sing tulus. Resolusi. Naya banjur ngetik pesen ing grup. Kanca-kanca wis suwe banget awak dhewe ora ketemu. Aku kangen cerita bareng kaya biyen. Piye nek sesuk sore kumpul ning omahku? Ora usah repot, sing penting iso cerita lan guyu bareng. Ora suwe HP-ne muni, ana balesan mlebu. Yo Neng, aku teko, wis kangen ketemu kowe. Siji-siji kancane uga padha mangsuli gelem teka. Ati Naya lega lan sumringah. Koda. Sesuke sore omah Naya dadi rame. Klasa gumelar jajanan prasaja disuguhake. Kripik, kacang, lan teh hangat. Suasanane dadi gayeng karo swara guyu lan cerita lawas sing bali maneh. Hahaha, aku kelingan biyen yen leren padha rebutan cilok. Guyon salah siji kancane. Hahaha, iya, Naya mesti sing menang, wis pinter carane. Jawab liyane karo cekikikan. Kabeh banjur padha guyu banter. Ibune Naya mung mesem saka pawon. Bungah weruh anake wis ora sepi maneh. Naya ngerti. Rahasia saka kumpul sore kuwi dudu jajan utawa teh anget. Nanging rasa tulus lan angete kekancan sing ora bisa ilang senajan wektu misahake.